Salam budaya, lestari budayaku. Bapak Ibu, para pamirsa pinanggih malih wonten ing channel kula, wonten ing channel Sugeng Jegang. Mugi Bapak Ibu saha para pamirsa sedaya pinaringan kabagas warasan saha kasarasan. Amin. Wonten ing kalodhangan menika kula badhe nderek promosi utawi nderek idem mbok menawi saking para pamirsa wonten ingkang badhe ngersakaken kursus panatacara utawi sesorah utawi pidato berbahasa Jawa ataupun MC berbahasa Jawa, silahkan bisa mendaftar di tempat kami, yaitu tempat LPK LKP Surya Utama ingkang wonten ing background menika wonten mangkih utawi saged sesambetan narahubung kalian kula piyambak menika wonten nomoripun kula sukaaken wonten ing profil YouTube kula utawi wonten ing deskripsi mangkih kula caosi nomor kula. Mbok bilih saking para kadang wonten ingkang badhe ngersakaken gladi sesorah sumangga. Dene wonten ing kalodhangan menika kula badhe nggih atur gladi menika bab atur pambagya harja. Mbok bilih mangke anggen kula caos menapa menika atur pambagya harja tartamtu kathah kekirangan kalepatanipun kula nglenggana nyuwun gunging pangapunten. Kula wiwiti mawon. Wiwit salam menika menawi saged para kadang anggenipun mendhet swanten utawi ambil suara ataupun cengkok dan nadanya kalau bisa serendah mungkin utawi paling rendah ngoten. Dados mangke wingkingipun utawi berjalannya ke belakangnya iki jenenge apa? Ngoten niku. Pokoke memburinipun saged larasipun menika sekeca, wiramanipun menika sekeca. Tuladanipun kados mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tuhu kinurmatan para pangemban pangembating praja satriyaning Pancasila ingkang hambeg budi dharma. Ingkang tuhu kinurmatan para rama kiai, para ibu hajah, para bapak haji ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun pangiblating kawula dumateng Gusti. Ingkang tuhu kinurmatan para rawuh kakung sumawana putri werda muda minulya ingkang tuhu bagya mulya. Marwani atur sumangga nun kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung awit saking sih nugrahanipun kula lan panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing ngriki papan kanthi wilujeng nir ing sambikala. Pramila saking menika sumangga raos kasukuran samiya pun lairaken kanthi waosan kalimatut tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan lan kula antu-antu syafaatipun wonten ing yaumil kiamah ing mangke. Bapak Ibu para lenggah samudayanipun ingkang tuhu kinurmatan punten dalem sewu kula cemantaka ngadeg wonten handika sami saperlu hangaturaken atur pambagya harja dumateng keluarga Bapak Raharja. Wondene Bapak Raharja menika mboten saged matur piyambak wonten handika sami amargi tasih bombong birawaning penggalih. Pramila hangutus dumateng pribadi kawula, pribadi kula supados matur wonten
ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang sepisan Bapak Raharjo ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami awit rawuhipun panjenengan wonten ing papan menika saha paring donga pangestu dumateng anak kula pun Nak Joko Susilo. Ingkang salajengipun Bapak Raharjo ugi nyuwun ngapunten sedaya kekirangan kalepatan awit saged pepanggihan kalian panjenengan saha panjenengan saged nglodhangaken wekdal nuhuni pamudatanipun ing mangke mbok bilih saking Baroyagung Bapak Raharjo lumadosipun leladi menapa kemawon dumateng para lenggah samudayanipun kirang ngrenani ing penggalih panjenengan sedaya estu saking keluarga Bapak Raharjo nyuwun agunging pangapunten. Ingkang salajengipun para tamu samudayanipun tasih kasuwun lelenggahan kanthi suka mardi kanthi penggalih dumugi sak paripurnaning pahargyan prasaja menika. Mekaten lan semanten atur kula kathah kekirangan kalepatan nyuwun gunging pangapunten. Kecap campur bakmi sedaya lepat nyuwun pangaksami. Bila taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mekaten wau para kadang mbok bilih saking andaran kula kathah kekirangan kalepatan estu kula ugi tasih nglenggana bocah tasih sinau estu nyuwun agunging pangapunten mugi saking kula menika migunani tumraping para kadang ingkang sami mirsani wonten ing YouTube kula sugeng jegang. Matur nuwun kathah kekirangan kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun.